rasa aku wong rasa jroning ati tansah kelingan kembange netra padha aku rino wengi pancen nyoto yen sirupa ora mitayani nanging aku wis kebacut tresno angel gonku angon sati apamu jiku kok bisa katakan setiaku katresnanku ati timbangi tresno sangsatu koyo ngopo ibu bunga rasa jroning ati katakan setiaku kangkang angka penjombonku urip iki sepisan malih kepareng matur dumateng ngarsanipun para tamu ingkang sampun kepareng cinangket totorangi ting jaran miwah unjukan sumangga angresepi kanthi maradika kanthi ngical raos jiguh lan berkewuh gandheraken barayake amarga ganti saking papan sanes. Apamu jiku kok bisa katakan setiaku katresnanku monggo Bapak Ibu yang sampun kepareng pikantuk sasmita saking Juru Among Sugata kasuwun tumuju wonten ing sasana buka dahar kembul bujana cihna tresna supeket anggenipun kekadangan ati timbangi tresna kang satu yuk koyo ngopo ibu
bunga rasa jroning ati katakan setiaku angka pencokonku urip iki iya katur setunggal tembang wonten langgam Jawi lenggah malih sinambi menika nyinarengi para tamu ingkang kepareng lumebet wonten ing sasana buga dahar Kembul Bujono Cihna tresna supeket anggenipun kekadangan kadherekaken baraya ageng ing Hamengkugati saking papan sanes ugi mboten kesupen awit asmanipun Kang Hamengkugati ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Magersari tonggolan tepalih awit panyengkuyung awujud menapa kemawon satemeng sak mangke mugi-mugi handayani purwa madya tumungking wasana tansah manggih kawilujengan estu barayageng ingkang Hamengkugati boten saged mengsulaken sarana lair namung mugi-mugi pun gantos dening Gusti ingkang akarya loka Allah Subhanahu wa taala lelintu ingkang sak traju amin amin Allahumma amin kanca-kanca MJ Music marak sowan malih ngaturaken tembang-tembang keng jumbuh kalian suwasana Rara Mutiara, yuk monggo tidak maju ngaturaken tembang keng jumbuh kalian suwasana Rara maju Wanudya Yutapa ngandara roke yang langit tinggalang biar garwan dan monsar Kit, apa? besok naik ke cocok madani seragami bapak-bapak. Lah piye? Tak kira iki mau kowe. Oh yo warnane yo beda iki lho. Lah padahal lurik kok. Iya yo wong urip iki jarene men lurik ngono kae. Wah. Piye lho, gini. Iki kok. Lah klambimu lho malah apik karo ngene bapak apik ngene bapake. Lho, lawang kono ya, Dik. Ora. Walah, mbok tenan, kula ki ngomong tenan, Pak. Lah iki lho Pak lurik lho kaya ula weling siang. Yo. Estu menika Mbak Rara ling matur kala wau, pancen saestu menika. Piye? Ngenyek. Kepiye? Ah gak ikut-ikut. Ya, kamu tak jak nanti. Enggak. Gak apa-apa. Ya udah deh. Gampang men lho. Aku manut aja. Manut kok Oh, iya, manut. manut. Ya, ngaturke kula nuwun Mbak Rara. Nggih, kula nuwun. Monggo. Iya ta sing bener ta, Pak? Lah kepiye ta? Kula nuwun. Ndi? Iki lho, Dik. Oh iya. Kula nuwun. Nggih. Sinten? Oh. Kuwi ya ora tanggap lho. Mas lep ora? Oh iya wis sampean. Ora to? Sawan wonten dalemipun Bapak Hardi Suwarno kaliyan Ibu Mujium wonten ing Karang Tengah RT Gangsal RW 3 Giritaya Purwosari Gunung Kidul. Ya. Menika sampun kalampahan ijab kabul nggih. Ampun. Nggih, alhamdulillah. Ya. Menika Mas Anang Novia Nurcaya. Nggih. Kalian Rinda Febrianti. Nggih. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, Nggih. mawaddah warahmah. Amin Muga-muga yang cepet Allahumma. Tang. Amin. Loh, lah sing diarep-arepi ngono kuwi lho. Iya, ngono dadak ngesok-ngesok. Ya. Bojone nek manten anyar ki beyo talah. Ayo semane. Nek kowe semane piye? Pengen biti. Iki zaman Ya. Mbak mantan Mas semua iku manis sumringah lho. Manis tenan Mas. Barang kowe mesep kok mleco lho malah. Kowe tadi iki arep cilik ngene iki to lah Mas, wis mikir butuh bareng. Omonganmu aja ngono kuwi. Lah piye? Bener kowe. Mas Anang dan Mbak Rinda rencana Yo. pengen punya momongan berapa? Tak omongi. 2.
Aja momongan. Kusik. Aja momongan. Lah, Pak anak. Nek momongan ki Mbah Lanang Mbah Wedok nek omah dadi momongan. Ya, Aja momongan. pengen punya anak berapa? Nah. Mbak Rinda kok Mbak Rinda tuh? Iya, Mbak Rinda. Kualik ora tah? Iya. Mbak Rinda ki dua, sing lanang wah aku pengen 5. Wong ngono kuwi. Ora usah ngono kuwi wis kek manut tele ngetengi Mbak Rinda. Lah, ngono kuwi. Iya, ngono ki lho aman. Kene 2, aku pengen 5. Bapakne manut bledo gawe. Iya. Iya, bener. Manut bledo gawe. Iya, wis kek kono aja, kono. Sekarang yo manten anyar Mbak Rara. Dadi yo Bapake le lenggah yo rada desuk-desuk. Iya. Mergane nek mbiyen pas urung sah ngene iki dosa. Nek wis sah nih ngamal. Iya, ki nek wis manten anyar to. Iya no. Tonggoku kan manten lawas to. Piye? Lha sing wedok kesandul malah di matamu. Ora disayang-sayang ngono. Lho nek saiki pakane Mbak Rinda kesandung, sliramu mlaku kesandung ngono kuwi. Aduh. Yo, kayak sing lanang ngopo Dik coba tak lus-luse sikilmu. Ngene iki yo ngono kuwi. Kuwi nek umpama aku dadi Pak Jon, kowe tak kon. Kowe kesandung ngono kuwi. Aduh sikilku. Anu kuwi sikil apa pok glubu to Dik? Iya kok medune iki ditulungi kok malah. Pak Jon mangata-ngatai. Kita saudara. Ora. Gue enggak punya saudara kayak lu ya. Enggak apa-apa. Gua kan bolonya sama Pak Jon. Kamu sama Enggak punya saudara ngerepotin mulu lu. Loh, enggak apa-apa kan aku mau nyilih duit besok. Wong kok pendak ngaku sedulur nek arep nyilih duit ki. Jenengan iki dulurku apik duit iki Ora. Alah. Ora. Sing ayu dhewe iku jenengan. Ora. Sedulurku ki dul kono ki elik pisan. Tak idolke pisan. Piyambakan ta, Pak? Ini ngersake lagu napa, Pak? Boten, oh nggih pun. Ora ngono lho. Bapak ngersake tambangin apa? Boten, nggih pun. Sing bayar lho, Git. Oh iya toh? Sembarangan. Wis bayar tim Anang. Oh, Pak. Anang. Ya, ayo ditari lagunya apa? Nang lagune apa nang? Nang, Mas. Ora krungu aku. Apa? Oh, apa? Lagune apa? Apa? Oh, malah ngemot kuping. Sunda mani itu. Mas Muji, kembangmu rontok. Nah. Wah, aku nek karo Sigat wis kesel dhisik gah aku. Rapopon. Mang, Bano kowe kok tak aku tak ngalah Pak Jon. Ya. Cemandani minggir to. Semajani. Cemandani sama apa? Cundamani sama apa? Apa gitu Apa? kosong? Cek lesung. Lesung jumanggo. Pinggung klek gulung. Kowe ki apa ora? Ora. Wah, apik. Yes. Apik penyanyi wetan kono. Iya nyat lurah kono bareng. Mas Anang ki ndak kekel malah. Apa? Oh iya. Tak nek anu Apa? tuh selapan dino ya, nggo pikir lagu ya. Loh, ayo Mas Anang minta lagu Cemandani pun pinangane sakit rindu rumiyin nggih, Mas. Lagune sing dikersake Tundamani kok Lah sakit ya aku ki rindu. ngomong Mas Anang ngersake Tundamani monggo pun pinangane sakit rindu rumiyin. Ya ora gathuk to. Ya enggak tak kan nyarke. Guru nyarke to? Iya. Ngomong nek guru nyarke. Syukur sebagai duet Git. tak kira rak dipinangkani jebul sebagai MC ini bro. Aku nyarke kan kok ditumpuk sik. Oh iya. Lagune. Tumpuk anti kaya apa? Sing dele blabak ning kene ya sapa to dienggo mlaku bledak. Lek muji lho. Boleh. Juraganmu lho iki. Iya. Piye lho iki? Mangga Bude, mangga. Ya. Sing mingking tesih selah mangga pun kebak irian mengke nek pun kebak kula undangke sopire nggih. Nanti kaya sateran. Nggih. Mangga. Ayo Di, nganggo musik Di. Biar hebat. Dede. Daripada sirahe ngelus
punya sayang. Yen mangira bisa turu. Iya lho, Dik. Yen awan doyan mangan. Ambil katan kelingan. Betul kowe bener kandhamu cah ayu. Tak tunggu-tunggu. Norali omong sliramu. Rino wengi dadi impenku. Wani sumpah opo jalukmu bocah ayu. Jonggu yang guyu. Lali anak, lali bocah. Lali waya lali petung. Rasane wong lagi gendrong. Pilih econ apa pilih Yen borong kowe tak pentrung. Eh, Lah ngopo mulai masuk aku? malari apa malari tu setino rasane. Sawindu ning awak merak kelemu. Aku ora numpak doger. Repot. Wong sabar mesti kelakon. Wong sabar mesti Aduh bapak ala aduh biyong anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu nang karo wong kebacut alias kadung ngantek sawah. Ngantek kampung. Solo deh Boros. enteke barang-barang lho Lah, lah nek kono ora ngesloki manut to. aku ora surat lho Lah ngapa? kur nomor aku Kok debe. ayo Ya sos sos oh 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 luwe becik. Soa ayo yo masuk yo Sirahe ngeluh. Sakit cinta. Sakit rindu. oh oh Yen mengira bisa turu, yen aman ra doyan mangan, amarga tansah kelingan. betul kowe bener kandhamu Bang Ayu ora liya omong sliramu Rino wengi dadi impenku wani sumpah opo jalomu bocah ayo wis kaya coku yang guyu kentir kaya Lali anak lali bocah. lali waya lali petung Kowe tak kenceng rasane wong lagi gandrung. Pilih bacot apa pilih burung. terima gantung ae Hop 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 hop. Ninggalkan tresnan.
Ojek enom, ojek enom. Oh, ya yo. Tembangipun wonten ninggal Sampun katresnan. Mas. Kaaturaken Dik Linda. Si. Menika spesial kagem Bapak Ibu tamu undangan Betul. ingkang katemben rawuh wonten ing sonten punika. Iya. Saderengipun lenggah ngaturi sugeng rawuh langkung rumiyin. Kalih sinten? Para tamu to, Dik. Para tamu. Sugeng rawuh. Wis ngono kuwi. Jadi kun sugeng rawuh to. Ya, matur nuwun lenggah riyin, monggo. Oh sampun. Sampun. Oke. Dik Linda Adista menika ingkang nembe naik gaun wonten Daun apa? gaun talas. Dadi Mlutru no ora mesti Mas. lagi viral lho di. Ya ora jane. Menika wonten TikTok, wonten Aja ngono aku ora penakan wonge. ora apa-apa tak penake engko ya. Ini Kediri. Enggak legarien Dik Linda Adista matur sembah nuwun. Taksih katuraken tembang-tembang sarengan kanca-kanca campur sari. Namung saderengipun bebasan demangiras tangkilan ngaturaken pambagyo arjo yuwana kasugengan katur tamu undangan ingkang katemben rawuh. Ing sampun kepareng cinaket tata rakiting daharan miwah unjukan sumangga Bapak Ibu angresepi kanthi mardika kanthi ngicalna raos jiguh lan perkewuh monggo pun sambi angresepi daharan miwah unjukan. Monggo mangke ngersake unjukanipun manis, pahit, petak, paring sasmita kemawon dhateng kadang-kadang wiranem. Saged-saged ing samangke pun aturaken. Sarengan kanca-kanca MJ Music ugi kanca-kanca Pro Dias Professional Audio Sound System ugi wonten 3 studio video syuting ingkang kepareng makarya. Mbak Wiwit, yo tidak majeng ngaturaken tembaken jumbuh kalian swasana. Kumandang suarane tulah tulit kepenak odene oh nipimo ranyo akeba ranyo gacoke nipong soling sikra kendangane gampang doleng gampang doleng solek apa gampang tuling MC campur sari Gumia tenang spesial untuk Anda semuanya sarengan MC Music Mbak Darti Swan Malih Suwan malih Sansoyo sonten tamu ingkang rawuh Sansoyo kathah alhamdulillah menika meratandani anggenipun seserampungan pasedherekan ingkang hamengku gati menika luar biasa. Kabeh direngkuh. Yo keluarga mila kagungan gati kados dinten punika kathah ingkang paring donga pangestu donga pamuji. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Amin Allahumma. Amin Opo do sangkung rapete karo amin iki. Allah ton amin iki kok Oh lah iya. Apa-apa. Iku naturaken wilujeng sonten kagem Bapak Ibu ingkang sampun kersa rawuh. Nuwun sewu menika tamu saking pundi, keluarga saking pundi, Bapak? Oh, saking Karang Tengah. Mriko nggih, Pak nggih. Nah, menika mriko. Napa kenangin nggih mriko? Oh, berarti ndono nggih kenangin nggih ndono. Ono. Nika sarengan Pak sinten nuwun sewu. Selamat. Oh. Lah kepiye ta? Pak Selamat. Heeh. Pak Selamat ngono to. Heeh. Ya paringan aku Pak Wilujeng. Wilujeng sonten. Nah, selamat sore. Selamat datang. Selamat sore Pak Selamat.
Iya toh. Loh, ora Loh, lah asmane yo Pak Slamet lho. ora kena selamat iki ora kena pindho. Oh ngono. Heeh, kudu pisan. Selamat sore Pak. Pislan. Wah, Beto kan kepiye kleru terus lho. sugeng sonten Pak Slamet Oh, ya kan ngono. ora ono samete pindho. Oh ngono to. Sugeng sonten Pak Slamet ora ono to samete. Ora ono ora. Lah yo. Nggih, nika. Lah. Loh, wis Iya, toh. ngono lho Lah aku. iya kok. Ya alhamdulillah. Nika saking Karang Tengah sedaya. Alhamdulillah. Saking syukur Jati. Oh, saking Jati to. Iya, saka Jati mau padang pisan Oh, saking. nika sing pisan mau to? Lah iya. Kaya aman. lali to. Bu, sapa ya, Pak ya? Sing nyanyi ku sapa? Lah udah sing nyanyi kayak besane kok sing nyanyi. Lah iya mono sing nyanyi. Nah, ini lucu. Bu Hesti. Bu Hesti nderek mboten mboten. Oh mboten. Bu Hesti nek Bu Bu Hesti. Parji. Bu Hesti mau nyanyi. Nyanyi. Mau dadi duet kali Mbah Lasio tak penging. Wah, Aja. ndak apik lasio. Ayo. Ya Monggo pun Alah, rehati. alhamdulillah. Ampun namung disawang mawon lho. Monggo pun resepi. Ngersake manis pahit petak. Monggo paring Manis, sasmita Pak ya. Slamet. Ngersake es teh wonten pasar nika nggih wonten nggih. Kira dodolan Cerak lho. manis. Manis. Iya. Ya, siap. Sik Dek. Manis ki ngobo wedang apa lagu? Nggih, Oh. iki lagu mau jare ngomong manis. Tak kira ngobo wedang manis, Mas. Pisan manis. Oke ngaturaken matur nuwun Mbak Wiwit. Nika kagem kadang-kadang wiranem ing sampun maringaken nika kopi Kopi pahit. pahit. Nah, Oh, mau jalukmu ya pahit to. duh gitu. Oh. Aku kan udah manis dikasih yang Iya, pahit-pahit. iya. Jan. Bener anaknya tambah. Ora yo. Ora to. Kuwi fitnah kuwi. Oh, Beneran urung to. Urung. Oh, tak kira Aja wis sik. proses. Paling ora yo 18 tahun nungkas. Wah, selak tuwa le. Ora apa-apa. Oh, ora Sing tua apa-apa. sapa? Aku. Ayo. Aku tua. Ora apa-apa. Manis yuk. Yo. Yuk. Ayo, yo. Ada Pak Rahman di sini. Ya. Oh. Ayo. Pak Rahman. Ya, gayane ngongkon aku selarik-selarik saiki ayo. Asmane Pak Sinten? Pak Rahman. Ah, Pak Rasman. Pak Rasman makin nyanyi. Yuk. Omeyo. Manis sampeyan pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen pesem dik manis sing unggul limatu Tenane Mas. kaya bisa ngrentokake jantungku pancen kempul Mbak Yu
musiknya Indonesia. Juga ada Prodias Professional Audio Sound System. Matur sembah nuwun bosku. Ada Bintang. Manis Mbak Wiwit pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis sing ngungkul limatu kaya bisa ngrontokake jantungku. Pancen ganteng tambah bangsa alit memang kempul aja dadi atimu lho bawa botol kecap lho aku Kecap. kembang melati lah kok dironce-ronce pancene yen wis setengah mati aku tresno kowe. Pasar turi Surabaya rungono diiris-iris kulone Jawa pancene yen sliramu manis ayu lugu tora prasaja. Hey Oke, tembangipun wonten manis, jumbuh kalian swasana. Nanti di sini. Kose. But. Buta. Radadi. Ora iso jak banyol. Gusti ra gelem jak dolanan. Wis suwe. Mendem rasa jroning dodo. Karep sambat karo sapa. Nanti ya urutan sak pisian arep mangan doyan kok koyo ngene rasane dadi kesandung asmara. Larara say iyo Ono omah rasane wis ora krasan. Karep atiku kudu pengen tenan. Oh ngepin katamu marang sliramu sayangku sajan mung sedelo hati dadi lega. La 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 la. La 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 la. Salala La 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 la. yo yo La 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 la. Sampai mati tawane gunung lawu. iyo Ati ayam yen lagi nyawang semut. pas kaya ngapa ku ngrasane atiku bisa ketemu lungguh cecer sliramu. Yang mong kowe sing ana
ana ngomah rasane wis ora kasar karo atiku kudu kepengin dolan mung pengen ketemu karo sliramu wong ayu nadyan mung sedilo ati dadi lega Asibo hey bareng MC Musiknya Indonesia Water Buena Loto Asibo Kembang melati tuone gunung lawu Hati ayam yen tansah nyeneng sliramu Kaya ngapa ngerasani hatiku Iyo Bisa tas kataku nunggu jejer sliramu Iyo mong kowe sing ana sajroning ati tresnaku iki tulus sing ati Ngomong rasane wis ora kasar Yo Hatiku kudu kepengin dolan Mung pengen ketemu marang sliramu sayangku Senadyan mung sedilo hati dadi lega sekali lagi Ape ora bisa kedeglok iya salah la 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 yo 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 kembang melati tuone gunung lawu Hati ayam yen tansah nyanding sliramu yo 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 kowe sing ana sadroning ati tresnaku iki tumurun tulus sing ati iyo yen lagi nyawane kaya apa ku ngrasane atiku bisa ketemu lungguh jejer sliramu tresnaku iki tuwa tulus sing ati Rara Mutiara Linda Adista yuk maju diri ngaturaken tembang jumbo kalian Sumasono Sekopan Bandul neng pos rondang Kowe jenenge kentonan Apa ngicone prapatan Sekopan Gondal gandolan neng kuburan Potongan
ronda gandol neng pos ronda dik kuwi arane setopan. Aku pas zaman cilik biyen ki rungoku tinggal gandul rakatoan kuwi jenenge Sampean malah jadi sampean sampean aku. kentongan iki. Kentongan, Oh, kentongan. kentongan sing ora iso dituthuk. Iya lho. Iki siramu marak sowan ngaturke tembang. Nang ngendi to bose iki? Bose wonten ngajeng menika. Wonten ngajeng. Ayo ngacung. Bose. Bos. Bos Bos Muji. MJ. Nah, itu. Oh, kae. Nah, sing setri sing Bu MJ, Bu MJ. Nah, Endi Bu MJ? Bu STMJ menika nggih. Telur madu jair. Apa mau lagu nih, Mas? Wonten ngatur sowan Sejati. Oh iya, tadi nganteni juga request udah Bani. Ya, satu persatu dikasih apa? Sudah mani dulu apa Udah gimana? Bani, Joni. Pakai ral. Pakai. Oh, Pasti tuh. pakai ral. Enggak. Mas Budi seberapa nadanya? Enggak. Enggak, Mak, aku tak nyanyi dewe. Ya nyanyi dhewe aku ora nyanyi kok. Ya tak ngeralin loh Mas Teh. Kamu duduk aja. Kok pakai ral. Iya pakai ral tapi kamu duduk aja. Iya. Iki pakai ral tenan. Iya, Mas. Sip. Sekarang yo suaramu ini kangen tenan lho aku. Loh, kan lagi ketemu kok wis kangen. Kapan? Aku tak ngeral segini tak tuh ganggu. Monggo. Mas Budi luar biasa. Alhamdulillah Mas Budi, terima kasih ketemu lagi ketiga kalinya Nah, Mas Budi. tenan. Budi kecil ini Budi besar sepiro. Kuwi Budi suwo. Kleru. Budi suwo. Juga Oh, aku malah- gede lho kayak malahan. Gede banget sepiro. Arek ana sing kuwi cilik meneh ana. Apa? Budiono. Kuwi kabul. Abul Maesa iki Budiono. Kayak gede saiki lho. Lha iya oh ya. Ral ya. Ya, kebaing pangati-ati iki seni kabeh lho. Iya ya, Ya Dewi. iya no. Aku sok teratapan nek main Hati-hati kene. kok. Wis. Wis. Kok meneh Mbak Rinda iki. Wah, kepiye aku? Iki Mbak Rinda lho. Oh, Mbak Rinda. Mbak Rinda iki Mbak suarane Rinda. jos lho. Mbak Rinda iso nyanyi. Iso. Iya. Iso. Bisa nyanyi ya? Oh. Ora wingi ra gelem nyanyi ning kono. Lho apa? Isin ngarep bojone. Isine dilepeh. Kari apa isine dilepen? Isine. Semoga. Ya wis ya. Oh, Mbak Rara, ora tamu. ngerti to nek Sigit ki dasare senengane pengacau. Ngene iki nek misal aku ora ngeral ki sok diganggu ngene iki. Ngaco apa to, Dik? Ora nek aku ngeral ki iki menengok. Wis meneng. Duduk. Ayo. Tak terke. Ya, Tak pateni ya. Nike. iki. Ini. Apa kok 30 paten. Ya wis tunggu. Duduk. Lho patenano. Lah iki saya iso muni sing iki. Iso, tau nek-nekke kok. Ya aku gak ngeral tenan iki. Iki saiki. Jet. Iki pedangmu ana isine ora? Kene yo nek waton rasa kanggo mic lho, selak isa. Saya. Mas, di anu pekange operator. Iki. Tenan iki. Salahku ki lho apa lho, Ndak? Aku wis meneng lho. Aku njaluk meneng, kowe njaluk meneng aku wis meneng. Om Joni. This is pengacau. Why? Ya, awalnya apa itu Bapak? Lah kok enak. Jadi bakso borak ngono kuwi. Aku wae kuwi baksone. Borake ya berarti ya. Ya. Saya. Duh, aku ora ngopo-ngopo lho. Aku ora ngopo-ngopo lho. Sekseni langit bumi lho. Aku ora ngopo-ngopo lho. Ora, aku nek ora awakmu koyo pengen guyu-guyu. Kok nyanyi kok melenyer lho bocah. Ketularan gending. Tak biti pilinganmu lho weng kok. Kanya. Nah, yo. Udah meleco ngono kuwi. Oh, aku to. Aku, jebul aku. Aku kira ngopo-ngopo yo. Yo lah ya. Gula ora ana apa-apa wisan, tetak pisan wis seling ora ana apa-apa. Aku rek nyanyi. Eh. Awalnya saya coba-coba. Kok enak.
Penyanyi ku ngapal. Kayak Terus aku udah suka nyanyi. ketop, saya kemakilan Barinda itu. Iki tak bumuji. Uduh, wong edan. Uduh, Mirip. Guys ya. uduh. Kapok mengkisu gua kono. Duduk sana. Ini bagus sekalipun mau Pak RT. Sayang. Aku ngopo? Kula mboten napa-napa ta, Bu. Mboten muni ta kula ta? Mboten muni ta Bu muji nggih ta? Mboten lho. Kepiye nawang iki? Apa Mbak duduk, Mbak? Ora lungguh kene iki lho. Nah, Kene anu listrike ora ya. wah, jen. Wah, iya. Ana wong ngarak nggih video klip jan kok kecap. Iki maaf ya Mas nek rusak engko tak ileni piro regane. Wah, semuge. Kaya merokop semuge. Aku arek nyanyi. Yo nyanyo. Innalloha ma'asobirin. Amin. Iya. Dadi loro ta saiki. Aku ndek bola. Mbak Rara. Mbak Rara kudune belani aku ora melu-melu siget ngono. Masyaallah tabakar Tabarakallah ora Masyaallah tabarakallah. tabarakallah. Nah, Duduk duduk aku. Kaya meleco malen. saya tuwa koyo lasio. Anak kancane arep nyanyi kok malah utek wae lho. iya. Meneng ah. Dadi adik kon meneng to. Iya. Meneng ah. Wis meneng to. Ki ndarep nyanyi. Malah kowe sing iblis. Meneng. Malah kene sing ngiyik lho. Oh. Nika badhe ngaturaken tembang kanthi judul nika Adan. Sayang. Ya, Jare kon meneng. Kepiye to? musike muni. Oh. Lah, nek ora ana musike aku ora iso nyanyi no, Bro. Dadi nek kowe muni musike ya muni. Iya dong. Yo. Ya. Sayang, titip raga titip rasa. Kowe arek ngajane apa we? Arek ngajari apa kowe? Aku ki lho salah apa lho, Ndak? Seneng iki mengko wis ngerti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam ki wajib Oh dijawab. lah iya tadi wong Islam tenan ngono lho. Alhamdulillah. Nah, Solehah. nah. Amin Allahumma. Amin. Nah, Dadi ason masyaallah. tabarakallah. Nah, yo ngono kuwi. Ana caraka. Jata sawala. Nah, pinter tenan. Amin. Ah. Sepanjang uripku lintang. Ya lagi soalnya penak tenan ya. TS. Bales. Apa? Prodias. Prodias Linda. Buta. TS nggih. Nika anu Mas Supri luar biasa nggih. Wow. Mas Supri. Nah. Sorry, Sa. Yes. Sorry, Mas. Prodias. Aja tak pateni miku ya, Mas. Ora mikir kowe sing dipateni gitu. Pak iso. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo kayak nyanyi kan. Nyanyi no. Lah seneni bakal marep nisa. Ya iya no. Balen nih sing apik. Balene sawal. Oh, sekawal. Sawal no nyanyi. Ya ora to, Lin keselak juga bocah. Mesti kesuwen. Padha ki omong. Aja ngeman kirunge dikit. Kamu hadapkan aja deh. Enggak mau. Ya udah aku hadap sini. Gelungan aku, Dik. Gelungan anyar. Apa sih iki, Dik? Suwun ngancani suwun sampun nyangseni padang itu
assalamualaikum. Oh, tiket lagi ngenaik kembang Linda. Sama Mbak, aku tak sampai ke ya, Mbak. Iya ya. Oh, sebut. Budi iki senengane ora kok dolanan. Mikirno isi ati opo tenan tresno iki dadi siji. Mantep panggonku mikir ra ono sithik kuwatir cerita iki bakal apik keukir. Yakin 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 aku temenan sumpah ing janji aku nitis anai kurangku sepurani jenengan ingin sepanjang uripku. Linda Adista. Terima kasih. Solo di USA. Soko, soko.